Assalamualaikum guys, selamat sore. Arep ini delok mbeleh wedhus. Lah kok wis dibeleh. Wis tak menenge. Aduh, bayuh lah kok melem. Kasap kok domongi. Yo. Piye lho. Kat mau lah. Nganu sik enek acara. Iki lepso iki ya? Iya. Langsung mlebu nganu to. Amerika. Iya. Gak TikTok. Gak tau TikTokan. Yo. Iya. Piye iki? Piye ngene iki? Piye lah. Ijo lanyar to? Wah. Lempung gede. Yo. Nyari YouTube pakai Ferry jen. Tas nganu. Saiki. Ayo penyiar. Kok tak subscribe to. Subscribe to? Lek tuh kiye wis subscribe, Pak. Dilek. Merek apa ki anu? Heh? Merek apa? Sumindewor. Mbok delok to, Lek. Coba delok, Lek. Oh, iki. Subscriber. Kowe digoleki Nur Hayati. Nur Hayati. Ngene iki jereke Mbak Wawa Girah kok gak tau roh. Areke nganu preman terus nang sawah. Bakal rujak arek iki. Arek etan wae ro, eling apa to? Etan kono. Yune datin. Aku mari kok kono. Wajih ya kendile ya. Tenangmu ya. Ya ya. Hah? Gemeng mari penting. Gak. Orang ini lek mardi ya Mas. Heh? Mari untuk duit akeh mu. Halah ora. Wong saiki ngaret, mau mulai. Roh to, Lek? Roh. Roh ha sampean iki. Ya bolok ora piye ya. Sakret lho. Hei, tempat syutingin, Mbak. Coba ya, iki lagi lho. Lah kayane tahu tak syuting. Acara mbeleh wedhus. Arepe dige mantu. Mantu, guys. Mantu Mas Piki Birlian. Udah judi. Lagi engko sore bar magrib arepene. Apane ngeterne marane Erwin. Lho. Ndak rendi. Dong gebang. Undangan. Dijak lah aku ambek Erna makane gak rene arek. Apa? Undangan. Undangan spesial. Spesial. Larmaran. Boleh. Lah iya ladinge. Wis luwandep lho. Ngono ae berarti lek nyetel. Asli, Dik. Enggak ya? Bakal diisi lagi. Iya. Awas, Pak. Awas. Kurang apa dijol. Ora kendang. Iki putih iki ngono enak irenge ya. Ya, Pak Dik, makan Pak Dik. Kau enak iki. Wah, ora ket mau lho. Ya aku welis aku iki. Ya ora ket mau lho. Ben iki pemain lho, Pak Dik. Sip. Lah ta. Tadinge gedhi kek luwandep. Berit, Pak.
Iki srit. Kamu nganu kuwi tapi kecilikan dadine rada suwe. Awas. Adik. Bayu. Bae. Piye lha ngene iki. Ya pikir bulu domba. Iki cerita nih, bener kedawan lakone. Ada. Ya kene. Kuwi sing cilik iki Ada daging iki ya kena okas ya. Kene ae lah. Siapa yuk? Oke. Sampanane. Ngene. Mana ora nyedhek wong lanang-lanang iki lho. Iki Lendo lagi mbeleh wedhus ndo sing mutu mbok rondo. Ya to, golek jodoh. Wong iki Suampluk engko. suaminya pergi. lunga, Ngene gak balik-balik. Yang Hongkong. Suaminya ora enak lanang ning Hongkong. Ya enak ding. Huyuh. Awas lagi huyuh gitu. Gerakan. Nah, kurang. Raruh kae. Ngene iki lho weleke. Lho, piye tak gak wani iki? Tukang blekrek. Roman lading. Wis sing arepe nyate wisan. Ini buat ada yang soal masak punya dengan iya nih. Lagi mangan enak ngombe legi bos e. Ya, diluk engkas iki. Saiki urung. Wah, wah. Anu lak nganu sik Mbah. Kudu sik Mbah. Ditaleni Mas. Ya. Ndang difoto lan joget aku. Nah, juga ta. Lho tau boleh-boleh ditok apa ora? Yo. Ora boleh-boleh ditok gak oleh dhuwit neno aku. Ya iki ki YouTube. Ya entuk ta. Kalau langsung Lah. YouTube gak oleh dhuwit aku kok. Ya iya ta wong rong entuk dhuwit kon KI bangkrut bose. Duwe aja nang iki. Ada kayak Nek. Memang aku mau saya lho kok. nah. Yo kebon ke diguwak ta. Risiko. Ya iki bocil. Kamu sing ning ati air pedu awak dosa gak bisa. Delok ana sik maringan lo. Idiot. Aduh, nyate beluk rek. Ora kadung pecah kowe. Geger. Heger donyane. Kabeh pahit kok. Ora ana omangan malan. Wes, ya. Gas rewang. Hai. Yun. Entuk akeh tapi rong mari. Dak aku mau. Tolong aku. 3000 ping. Diwengkel sik tak panen. Cepet mangan iki kasih. Kamu karo duwe bisa di anak. Ngirisi wedhus, guys. Wih, rasa kata
ketot nih, wedhus sadis. Wedhus setok aja mlerak-mlerak. Rondo. Ngono nek rada dimrukno. Satai. Engko ora tinggine kumat iki. Nah, cok mencete bolo. Iya iki ketot-ketot ira. Nggak iso posek. Dia mungkin gelap. Kamu landep sih. Landep tuh. Kalau kamu barang ya, barang aku taruh kotor. Bagian jangan dulu kuntret. Gak. Silena cepet ayo. Engko. Sik, mari gini ya. Ngatak-ngatak marah. Pedot atas. Dus bolo. Kotor kayak Suwan tapi gede tak aku. Gede penak. Suteng mah. Wis suteng mah iki kok nenggak. Wis. apa tuh? Wis suwi iki. Suwi tau nang YouTube kok. 10 menit. Kurang suwi kon YouTube. Iki dek pepetno ae lah wis. Wong e ndak usah. Ayo. Nah, dia ayo. Selakno iki sik. Hah? Selakno irisno iki sik. Selak di jangan. Kok gak penak belas tuh posisi iki. Poter loh. Asik kan kayak kepoter masuk. Iya, monter. Iya kepoter gitu ya iki. Lho piye engko wis kurang nang putus. Cukup ini toh. Tambahi ngene-ngene iki bayar. Kak Mas Gumpok gede nek. Gaji gede. Kalau lambu dicampur, Mbak. Tapi aku jangan sampai padang jimblang. Terus nyanyi ae tapi coba kone. Aku jamar kan gak demen ngomong kok. Jangan saiki kok ora kaya dhisik ae. Yo ora demen nyanyi-nyanyi tapi ngene Pak Demen kan nyanyi. Nyanyi anae. Entar dilakoni. Dilakoni malah entek sendiri. Dilalah yo seneng arek nang-nang seneng nyanyian. Nyawar-nyawar mah. Jendal musno. Oh ngenteni ndek mburi genjot kok apa? Ancut-ancut tuwek-tuweknya. Muni ancut-ancut ngene kae. Tapi nek jangarnya. Pembagian mamane nunggu anake sampai isin dhewe ya. Siapa ya? Ya iki lho. Nunggone si ndek anu linggahku bocah cilik endi mboke. campur daging iki. Ini ya. Dua entek. Wedhus e guys. Sate. Yo jemelah kayak wedhus. Lah nek wong linggo umek kae lek jedok ya. Iki dikatekne, Nduk. Heeh, katekno. Ngono ki dikatutno daging sithik ngono gak apa-apa, Mbak Ti. Kowe Sampai aku jatuhin masak.